ngejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi. Kakang Semar Guru Padararja sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manik Maya. Kula pundhingga jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Iki Bapak? Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturna bekti. Bathara Guru, kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ah kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki? Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonya modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora. Ulune aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun ki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong ki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung ya Bu Kulun. Iya Bagong ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun nggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya nala garing ulun nampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula. Nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Bu Kulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene jengandika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing gedhe atimu ya Guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Bu Kulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene, ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem Bu Kulun. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung lawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika estunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Lah kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayam tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbale apa Bagong ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ngendikane Bapak Bu Kulun sing nandur paning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wah lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata mila kula nyuwun dhateng paduka kulon
Kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika Jambu Dipa Nirmala kalih pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten sampeyan ngerti dhewe watake Bagong nek ora kelakon sediane aja kok menungsa lumrah dewa wae kula ora wedi arep tangan sampean papat nek upama gelut sampean mesti urek iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi nun ngapunten lho pulun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sapenake dhewe iya ora dadi apa Bagong nggih mula panjenengan ratri menggalih maringke pertangga jiwa menapa Jambu Dipa Nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak ming njur sambatro bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Ong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, nun ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu, ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika pukulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani merga dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar. Cul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik Pak, sabar Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok mak tratap ati. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok.
karepmu piye? Guys ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Koe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelemper tangga jiwa, jambu diponirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelemper tangga jiwa, jambu diponirmala. Aja kuwatir, ora ming siji, tak bedol sak wite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal wae dundang den. Karo kere ya, Pak. Heeh. Lah kok dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kungendhok, ngono. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku ming elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manik Maya, Teja Mayane Taga. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Nek perkara pelemper tangga jiwa, jambu diponirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye iki? Wis ganti training e padake ra wani. Iki siap nek ben kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Wataknawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok jajal. Arep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh, arep ngleleng kereng. Aku cerewet ngopo ya? Bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan to aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kowe pikir wis kowe meneng iki skriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe.
Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni yo. Piye saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur pringapus ora nang kene papane wong Bantayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampe nae dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Nek ming mangkel ra ya iso dipeper to. Wong ki nek kuning ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina wis sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon tapa sing ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh.
Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak, ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning e. Lah ku nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku. Nek tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng peliri. Wis ana Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek jopo? Ya. Ora mlebu kamar lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk? Ora. Kok jejeri? Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenake aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Buandem watu sirahmu mudar kowe. Dar. Iya. Ora rebutan. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ndak dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk menang ora, Truk? Ora. Kowe lha dina iki do tegel ora aku tenan iki. Aku ora di masalah Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku apa, Gong? Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean lho, Gong. Ha iya. Turu kono. Buandem watu. Mburi omah sarean kok kon nuku. Carian putra lamun gawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratendra Wela tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa monggo aku mengijen blas ora ana kancane gareng takon ngewangi ya ora gelem Petruk ya ora gelem alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 12 e. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa?
Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman reng. Bali kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nah aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa. Ditrenggalani Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae Gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae? Rasa do mundur. Atereng. Ayo. Petruk ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petruk maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper kan lho. Dewa iki do mabur ya. Ah iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adepane rek. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ah iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakno, ulun Bathara Indra. Weh, bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat kok. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nganggo tata krama to, Le. Wedi. Jireh. Minggat kono. Ah, tandangane dhewe cakok nyelek utis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Ora usah wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku
ngorbanke derajate wong tuaku ki, aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu, kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya, Mas? Ketok jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ompong ae ra jama. Anduk kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelemer tangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jamu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikile bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyelok bapakku ki Pakde nyelok aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Panggo, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Woyo. Motare. Wong nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Nah ora weruh, maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Kadinetrane nganggo rapuh. Sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Koko Prabu kados pundi Yai menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dhateng lelampanipun Kyai Semar saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten boten purun sowan dhateng negari Ngamarta mila dinten sak mangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo mboten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar mbok menawi wonten pamutah mbok menawi wonten panyuwun saking Kyai Semar ingkang boten kawiyos sing pangandikan krana ajri klaning ngrayi Ngamarta Koko Prabu.
gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukulun semban kula sewu lepat yagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjo iya Puntadewa Luntomba pukulun bekti kula kunjo Kresna Luntomba guru kakekku basaku katura Werkudara Luntomba menapa ta sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kapareng kawedaning kathah tuminten kababarna menggah menapa ta wigatosipun Puntadewa ora nyana babar pisan lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nggir wayah ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedheku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane putra Dewa? Pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Sang Hyang Jagat Girinata. Wanter pangandika paduka damel kagiat raos ing manah kula. Monggo klatriyan dangu dhateng Kaka Prabu Darma Kusuma iwah Kaka Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger Kayiwangan. Lajeng niat kula menapa? Gegayuhan kula menapa? Kula namung titah swantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul nggayuh wulan uta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten satraju sakbobot kalawan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging ing menapa paduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mbuya gawe-gawe. Ulun mbuya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya. Wah, ngaku ora. Kakang Mas, kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang mukti apa? Kurang kepama apa uripmu Janaka teko kowe ngobyak Kayiwangan. Gawe isine Werkudara. Wah, banting ambyar Werkudara. Sik to. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk ya dadi cah bagus. Kok sik to. Arjuna wonten maring adhawu. Larah-larahe piye? Kapejauno kapedhau dodo kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Hyang Pikulun Jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok srengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka.
Nek nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Wang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karuwan nyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang Jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, apa susu? Ayo, ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adhiku lanang lak pecah ndase. Kakang Narada, menawi niki kula sampun nandhang kalokna ndodha ing kalematan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Ora edan lan kok. Kelakone kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok malah turu saiki. Janaka wonten Prabu kula. Ora ta ya suarane arep lali. Ayo bali kaya winyune. Iwang Pramesti Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyuwun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngono iki Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sak penake dhewe. Nggih. Ayo salin, salin. Mengko pelem pertangga jiwa jambutipun Nirmala taka mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestakaken jawab. Halo. Bagong nggih. Ora taya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan ta wis ketok saiki. Wah, caidan. Bagong. Nah. Lah mun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Ndara. Malah sakniki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, Sinuwun Darawati barana nih. Iya Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya nusul kowe. Aku kan tresna karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong terus kok ndak ada apa-apanya ini enggak bakalan mingkun. Mungkin, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sak karepe dhewe. Nggih, rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu, rasa nesu. Kowe dibetoro Bagong ngene kok nesu ra. Mer? Sing urip kowe Mer? Lah ora ana aku modar wae. Oh, matur nuwun aku. Ha iya iya, matur nuwun, matur nuwun. Caidan. Matur nuwun. Aseme. Oh, bar nggo sisi salaman. Segu paumbel ta. Ben ora ngono ndak tuman wae. Pungkulun Bagong. Pelem pertangga jiwa jambu dipa Nirmala. Ulun paringake kelawan jeneng kita. Matur suwun nggih Pungkulun. Iya Bagong. Jarene arep ngekeki 15 kilo. Wis. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Bareng nggih? Iya Bagong. Tenggen kula. Ngapa? Lutisan. Belum pertangga jiwa jambu dipun ora leleti sambel. Lut. Wah, jos. Bagong nun jare dienggo tumbal. Rak wau. Ketok enak ini mateng nih. Engko nek njaluk pelemene aku wis gak njalukke. Warga tumbal kok arep dilotes ora. Nolo gareng dalem nggih mbolo apa pelem. Kok kita ya nggawa opek dhewe kok. Ora apa-apa to bapak ya melu duwe kok. Ya wis ora apa-apa, sik.
Petruk nun nggih mbala apa jambu. Kakang Rada kok sami nggopek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rada Sembrono, pukulan kula nyuwun pamit Kresna ing ati-ati. Guru Ageko aku njaluk pamit, Werkudara sing ati-ati. Pukulan kula nyuwun pamit. Arjuna aja kaya bocah cilik ya. Penonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Urung rampung wis do kondur. Asline iki lakone ijek dawa. Engko nembane do ora presa aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Iya. Iya. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit-rumit. Le mendem pelemer jiwa piye? Le gawe tumbal piye? Ora perlu dipikir to, Pak. Heeh. Ning aku matur nuwun. Muga-muga desaku ayem-ayem tentrem ya, Pak. Iya, iya, Bagong. Matur nuwun. Dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa? Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segara, aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta, aku ora bakal selak Koko Prabu. Nadyan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadhawan manjing tumangan, kula boten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh jagat wasaning Bathara Wayapura jagat ya Werkudara sumenewa sawetara Yayi. Ya ngestake dawuh Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Kula nuwun sewu, wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngobar inggih menika amiwiti amletekaken geni menika kala wau. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten lampahan ketaman pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika mesti kemawon wonten tuk sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tuk sumbering perkawis lajeng wonten pundi tuk sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun pamunten. Saderengipun ingkang raka munjuk atursa Paduka Yayi Prabu wonten sukolelaning penggalih. Sakmangke kula aturi prasaja babakan menapa? Nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta saderengipun negari menika ketaman pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus kelima sada. Pustaka Jamus kelima sada uncat saking negari Ngamarta. Satemah boten dangu tumunten negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Lho. Pustaka Jamus kelima sada uncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa Yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padi wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada? Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para prajurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun boten wonten tandha-tandha pinanggihipun pustaka Jamus kelima sada. Malah saking menika gandeng Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh
dinten sakmangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada Kaka Prabu jagat wasisaning Bathara Wayahsara jagat lila dalah mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus miyang jimat kelima sada uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten mongko sampun boten kirang-kirang nggih kelembur budidaya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar trantuk karya Kaka Prabu kasinggihan mekaten mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada yo Kresna kakangku paringa dawuh nadyan adoh dikaya ngapa aku saguh goleki pusaka Jamus kelima sada supaya ndang bali marang Praja Ngamarta yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki Werkudara nggih Arjuna wonten ing adawuh pun kakang kuwi menungsa lumrah ya senajanake kang padha nyebut yen Tanata Ndarawati kuwi titis Wisnu nanging tumrapun kakang pun kakang keng rumangsal yen to dadi jalma wantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati ya mula kang sangka kuwi Yayi menungsa urip ana ing alam padang kuwi diwenangake mbudidaya dene pambudidayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat ayo saiki ngene tinimbangane perkara iki dipasrahake lawan kadangmu ing Ndarawati mongko saknyatane Blaka Suta aku ora ngawuningani menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada nanging pun kakang ora mandhet tekan semene kanthi srana siadi lan para kadang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat sarana amangsah semedi ora ketang amung sak kedheping paninggal padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada yen pancen kaya ngono karepe Kresna kakangku aku mengkari manut Kaka Prabu semanten ugi kula namung kantun ndederek Yayaji inggih Kaka Prabu kula mboten badhe selak Yayi kembar, kula mboten badhe selaki Kaka Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Kaka Prabu. Monggo, Yayi. Gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawigaing diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka Jamus miyang jimat Kimasa supados dewa paring pepadang tumraping negari Ngamarta. Saisinipun menika Yayi Prabu Darma Kusuma. Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyas Raharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi Talyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribati tanggaping gati nata ing Ngamarta nalika semanten mulat nalika semanten nata ing Ndarawati sigra patrap semedi sigra nututi patrapipun ing Raka ing Ndarawati nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sangganing para kadang Pandhawa alampas semedi madaning Datulaya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi jenenging pustaka Jamus miyang jimat lima sada ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paninggal anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndarawati sigra anjokaraken ingkang rayi Ngamarta kagiat kadrokasan sangganing para Pandhawa wau mintanaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang umitraning astaning asta Kaka Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teka paduka njugaraken dhateng Kang Rayi Yayi nyuwun pangapunten
kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged anyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Ndarawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun paring pepadhang kados pundi? Sampun paring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Kresna Hakam. Koko Prabu mboten maiben bilesti ning penggalih paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskiteng esti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Mila nadeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Mila ingkang saking menika gandeng ingkang raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka ing Ndarawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngenging babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sakmangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandang tedha. Duh Koko Prabu sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya ngantos bingung raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana saya dangu kelempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula mboten saged mayongi tuwin mangku teng para kawula. Koko Prabu sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan satemah padhang raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng hambabarana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Tumunten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta kula aturi paring dawuh syaratipun menapa serananipun menapa Puntadewa sakadang boten badhe selak tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Werkudara. Nggih. Saka petunganipun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi rak tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Barep kakangku kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo barep kakangku malah sajahe nggonmu nampa. Sajahe mbok anggep enteng lakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringipun Kakang nggone bakal munjuk atur ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Kena apa?
Kresna kakangku paring dawuh mengkono. Werkudara, apa? Sing jeneng Pegebluk, sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung, numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik, papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat, panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara. Ora mujudake desa mesti bakal nampa welaking Jawata. Ya. Kuwi kabeh wis nekseni. Ya. Saiki coba apa ora ganjil ing atase Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ing dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe ingkang wis kondhang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ke Taman Pegebluk? Kosik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa? Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejang. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsanono wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mestine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane ora enek. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Siadi iki agal growal-growal ning penggaling Siadi kuwi ngrawit kaya jejaruting asem. Turta satriya sak jagat ki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing atase negaramu ke Taman Pegebluk kok kowe ora iso ngusadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan, akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk dhuwit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dhewe-dhewe. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kowe lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Mula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara Gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe lak dadi Darma Kusuma kakangku, negarane ke Taman Pegebluk, aja mbok